Menek wit jati. Yang berarti mlak wawet mono urung tarek, urung pecek. Dobol kok. Ya diruk diruk. Lha kuwi lenceng kowe kowe pas. Berarti nang kowe kanan. Arep kowe. Kut nang diuk. Diuk-iuk. Genati bo. Tiba. Lha kuwi. Lha kuwi. Bros. Ayo bros. Bros. Robot. Ayo. Bros. Areng dike. Kena kowe, kena kena. Dor. Wes terus. Lha kuwi bros. Ayo nyambek bobrol kowe bobrol kilang bobrol kilang lho kuwi wes wes ayo to Oscar kuwi. Kuwi Brian. Klaba ora. Nyawel-nyawel anu. Gampang kok lanjut maning.